doh ketindak kang mungkar maghrib lan isa jangkepe prayoga ditambah sholat sunate aja sembrono iku perintah agama elingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Wiswanine tansah dielingke wis wayahe padha nindakake asana wis lumandang wayahe sembayang netepi wajib dawuh pangeran salat dadi kakae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing rumah minat luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar sholat yakti ngedoke tindak kang mungkar maghrib lan isa jangkepe prayogan ditambah sholat sunate aja sembrono iku perintah agama elingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga si tongkas pambutute Bu Murni sik ya tembang kangen ya
menika punaki saking panjenenganipun Bu Hajah Murni. Terima thank you. Mugi-mugi nuju prana saha dados jambi saya lan nuju prana wonten ngarsa panjenengan sedaya. Hah? Pring kuning. Pring kuning sing piye, Mbak? Ah, ya. Na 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 na. Ya. Apa sliramu ora pirsa? Ya. Ati iki isih ana tresna. Ya, yo. Nah, jalukane bos iki ya. Yo. Masih bersama Nyu Putra Solo. Putra Solo diabadikan oleh video syuting Putra Tresno. Asik. Apa sliramu ora pirsa ati iki isih ana tresna. Apa sliramu ora krasa aku iki tanpa upama. Tansah eling sliramu wong ayu. Mas Pardi kok loyo men to, Mas? Kurang vitamin ya. Oke, sip. Seliramu ngerti yen mbak lulu kawe sangat hati. Nyu Putra Solo.
Pun adoh-adoh iki ya. Saka Bantaeng ya. Nek lali Bantaeng iki ben ya. RT-ne Bantaeng ya. RT-ne. Wes. Ora bakal lali ya. Ya. Kepen sak warung di gawa mlebu ning warunge ya. Ya. Monggo Mas, monggo. Seragenan lagi apa? Manis tak jigoke. Jalane sing ndi manis? Sing iki. Hah? Manut. Manis Dek. Nah, kowe sing dijaluk. Ya, monggo Mbak Ika, monggo. Eka. RK. Hah? Erika. Oh, Erika. Dewasa. Ya. Ya. Yo, Jalali. Kowe pancen manis tambah manis kowe yo seneng lapis yen mesem manis kuli padu kaya bisa rocok ning jantungku. Sampean senenge godhong tire-tire aduhe kulone Jawa dasare manis kowe tur prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat itu watake wong lanang. Selamat datang Mas Joko. manis kowe pancen manis tambah manis manis mong kowe yo seneng lamis yen mesem manis sing au madu
Jawa dasare manis kowe ne prayoga Memang lidah mas tidak bertulang Pandai bersilat iku watake wong lanang Khusus RT neh kei ndang celuken sing nyanyi ben RT celuken neh ben nyanyi neh Mbak RT ngadeg ya neh tambah neh ya tambah neh ya tambah nah Mas, tambah neh mas. Tambah neh. Hati manis sekarang galau. suci ojo gampang cemburu terus aku iki hanya untuk dirimu tak ono wong ayu dek kacoba mung sliramu mergo sliramu paling istimewa bagiku. Kono dek aku ngakoni salahku mula sing tak njaluk sing gedhe pangapuramu janji sing tenan mas jo seneng rentengi wedokan bakal ayam tentrem anggone urip bebrayan putra Solo.
gampang nesude Ora, Mas. ojo gampang cemburu tresnaku iki hanya untuk dirimu ra ono wong liya dik kajaba mung sliramu Ngapusi. mergo sliramu paling istimewa bagiku Ning ngarepku kamu bilang sayang, ning kuriku ora karu-karuan. Ning ngarepku kondo tresno tenan, senengane nglentengi wedokan. Ning ngarepku kondo tresno tenan, ning kuriku ora karu-karuan. Ning ngarepku kondo tresno tenan, senengane nglentengi wedokan. yen pancen mengkono dek aku ngakoni salahku mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu Janji sing tenan Mas, jo seneng rentingi wedokan. Bakal ayam tentrem, arepe urip bebrayang. Matur nuwun menika dua buah lagu dari teman saya yang dari Bantaeng. Nah. Kono mau arep nyumbang lagu apa nih? Setia sampai istimewa. Istimewa sik ora iso. Jane kowe sik. Iya ora iso piye. Lah. Ganda Pancasila kayak iki, para iki gen nyanyi jajal. Ngrungokke seniwati anyar. Ya mantan artis yo. Nah, ayo. Mau cari arep nyanyi apa mau? Nah, satu hati sampai mati. Di, yo. Ayo. Satu hati sampai mati. Ayo. Nah, jajal dirungokne. Yo. Satu hati sampai mati. Hah? Ya oke sip. Ojo kuatir ya. Ya. Kumpul kabeh. cek Ayo langsung nang puter wektune iki lho. Wis kadung penthi malah mudhun neh kok.
Oke, terima kasih. Itulah lagu yang disajikan tadi. Iso kene San, kene iso. Ya. Lah, kene wis ra iso kabeh pasrah to. Hah? Gak iso nyanyi anu istimewa. Ya. Istimewa. Bagaimana Mbak Lulu? Mas Wahyu, ngomong apa-apa. Istimewa. Hah? Iki rasa istimewa. Ape-ape wae ya. Ya sampe-ape wae ya. Nah. Ape-ape. Ya. Nah. Cek. Ape-ape. Hah? Lagunya apa? Kasih tak sampai. Kayak sisa-sisa cinta. Oke. Ya. Ya saiki sisa cinta ya. Tapi sisa-sisa cinta terus ape-ape. Terus sampean kasih tak sampai ya. Masih 3 buah lagu ya. Ya. Hah? Aduh mumbul. Kacu kuning. Kacu itu. Sisa-sisa cinta dhisik ya. Harga apa ya Mbak Lulu ya. Nah. Monggo. Selak entek waktune lho, ndak radangnya Mbak Lulu monggo ya. Seperane Mbak Lulu. Jangan menekan apa? Oh, jangan dengan ketan. Waduh. Jangan dengan ketan, jangan dengan ketan, Mas. Padahal jangan dengan ketan monggo. Jangan ngetar Mas, monggo. Jangan Mas. Ayo. Lah malah cek cong ngombe kayak gelondong ya. Lah aku ngomong gelondong ki lagi wani tanggung jawab. Sira kenal aku, sira kenal aku. Dia sama dosa. Wong sak cuma kenal aku kabeh Mas. Asik, sisa-sisa cinta. Goyang bro. Goyang semua tangan di bawah, oh di atas. Kita goyang lagi Mas Bro. Apa Mas? Bojone di. Tapi sisa-sisa cinta. Dilanjut. Dicek goyang bojone. Dilanjut, jangan ngetitan. Jangan ngeketan. Tuh mepet orang saya ganggu. Kita langsung. Asik.
system. Dukung Tresno. Video Tresno video syuting anak sound system. Tendone Kayak tulisan blas. Mas Tresno ora gelem kayak tulisan kok ya. Cinta yang dulu pernah bersemi. Sekian lama pergi, kini datang lagi. Mungkin di sana masih ada cinta. Mungkin di sini masih ada cinta. Sisa-sisa cinta di dalam dada. Oh, biarlah kita coba berjuang dalam jiwa. Oh, biarlah kita coba berjuang dalam jiwa. Tangannya di atas semua yo. Cinta yang dulu pernah bersemi. Sekian lama pergi, kini datang lagi. Mungkin di sana masih ada cinta. Mungkin di sini masih ada cinta. Sisa-sisa cinta di dalam dada. Oh, biarlah kita coba dalam Matur suwun Kang Mas. Sisa-sisa cinta telah berlalu. Napa? Ayo Mai Cinta. Mai Cinta. Apa? Ayo Mas. Kemarin. Spesial. Spesial buat Mas. Nggih. Selek entar. Nah. Pameng apa? Apa ke? Kemarin Mas. Enggak Mas. Ding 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 ding. Kemarin masih. Gak apa. Seperti kemarin sih, aku kayak sadar puter agak diputer. Kemarin kau masih
sendiri di sini mencarimu, tak tahu di mana. Semoga tenang kau di sana selamanya. Aku selalu mengingatmu, doakanmu setiap malamku. Semoga tenang kau di sana selamanya. Aku selalu mengingatmu, doakanmu setiap malamku. Semoga tenang kau di sana selamanya. Goyang bro, kakinya di atas. Jangan ngiritan saya lek Wahyu. Baru kasih tak sampai. Ini gratis ya, Pak. Ayo sing kelingang mantan. Pasar baru, bulan cari yang baru, ojo ngerasa Di luar yang menunggumu. hidupku tuh dinikmati, jangan sampai kamu frustasi. Apa mana sampai stres diri gara-gara mengharap mantan kembali. Ketan ning perapatan balikan ning mantan, wadah karo mangan jangan nyat-nyatan. Ketan ning perapatan balikan ning mantan, wadah karo mangan jangan nyat-nyatan. Apa wis ra payu, apa wis ra laku, gak sampe kowe udah mikirmu. Apa wis ra payu, apa wis ra laku, sampai-sampai bundel pikirmu. Ketan ning perapatan balikan ning mantan, padha karo mangan jangan nyet-nyetan. Ketan ning perapatan balikan ning mantan, padha karo mangan jangan nyet-nyetan. Apa wis ra payu, apa wis ra laku, sampai kowe bundel pikirmu. Apa wis ra payu, apa wis ra laku, sampai bundel pikirmu.
pikirmu apa wis ra payu apa wis ra laku sampai bundar pikirmu sampai bundar pikirmu ya Mas Wahyu, kasih tak sampai, aku cuma lagu pisan itu ya wis. Wah, lagunya koplo ya. Aku duet karo bojomu nak ngono piye? masih bersama Putra Solo Tresno Production. Cuk, seru. Kasih tak sampai untuk Anda semua. Ayo goyang Mas Besar, tangan dari atas. Di dadaku Ada lagu tuliskan namamu Kasih tak sampai. puisimu berukir di hatiku. Juga aku merasakan ada benih cinta di hatiku. Adakah jalan kasih tersampaikan sementara kau milik orang? Nada cinta menelusuri jiwa, mungkinkah kisah kasih kita abadi untuk selamanya. Hoi! Mbak seperti kita ya. Penyanyi Mbak Erika. Kula bayar Mbak. Penyanyi sampean iki. Lagu niki Mbak Erika sing nyanyi kula bayar Kak. Jangan temen Kak. Kula bayar Mbak. Sak lagu kita. bahagia rasa hatiku
tunggal. Kaulah cinta di dadaku bertuliskan namamu. Rangkaian kata puisiku mengukir di hatiku. Milik orang. Hatiku bila ada di sisimu. Asik, goyang Mas. Oke, di sini memenuhi permintaan yang punya rumah. Ingin menyumbangkan sebuah lagu gelandangan ya deh. Dimohon untuk maju ke depan. Bunti Pak. Gelandangan semoga. Moga-moga. Kering sudah ya. Gelandangan. Asik, gelandangan. Nasib buruk seorang tunawisma, langit sebagai atap rumahku, dan bumi sebagai
sebagai lantainya hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku asik lagi sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan akan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari yang itulah hidup yang aku jalani entah sampai kapan hidup begini. Kering sudah rasanya air mataku, banyak sudah yang tertumpah, menangis meratapi buruk nasi buruk seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lambangnya hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lambangnya hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku akan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Itulah hidup yang aku jalani entah sampai kapan hidup begini. Terima kasih. Hah? Lagu dia apa? Satu hati sampai mati. Wes mau re. Nah, wes. Ah. Memori. Nah, lali janjine lho iki. Seragenan. Ya. Kira metu. Ya, lali janjine urung metu. Ya. Nah. Tes.
Bojane neng dino. Ya. Mbak Naro hae-hae ne lho. Hae ne lho, Mas. Alah Gusti, alah. Bilih romang itu hae-hae ya, Rek. Janjane kowe ning Ayo digoyang. gelagatku sajak nyubriyani hatiku sujana kowe lunga karo wanita liya. Ora. Lah iya. Sapa to? Bojone Wahyu kuwi. Mbak Naro. Dinteni Bu Naro Rek. Dinteni beli rumah. Dinteni beli rumah ra teko-teko nang ndi to? Heeh. Janjane kowe ning gelagatku sajak nyubriyani hatiku sujana kowe lunga karo wanita liya. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Sinten ingkang tas sing dereng koman sinten monggo. Salah apa? Aku ture wau bab ibuke. Kalau Mbak eneng lagu bojo galak lho ora. Bojo galak apa lho ora? Lah kula mboten galak niku, Pak De. Kula sayang. Lah kae kan galak wis jare. Gopo gak galak rek gopo. Ayo karena bojo galak ya tuh. Yo selam maghrib yo. Bojo galak. Wis ra mudeng, wis ra model, wis ra ning bojo galak saiki ya. Sampun, sedaya mau sampun. Siapa tahu yang punya rumah masih ingin menyumbangkan sebuah lagu? Oh dada, oh wis dada. Sepet 2 buah lagu Pupung Burung Tak Tutup.
Kau telah tipu aku. Aku menyayangimu, tapi lagi-lagi kau sakitiku. Kau telah hianatiku.
ku sangka kau telah berubah. Aku yang kau cinta, dengan dirinya aku yang terluka. Sungguh aku kecewa. Entah apa yang merasukimu, hingga kau tega menyakiti aku. Kau sia-siakan cintaku. Salah apa diriku padamu, hingga kau tega menyakiti aku. Kau sia-siakan cintaku. Sungguh aku kecewa. Entah apa yang merasukimu, hingga kau tega menyakiti aku yang tulus mencintaimu. Entah apa yang merasukimu, hingga kau tega menyakiti aku. Kau sia-siakan cintaku. Pernah sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya untuk kau menengok nenek di sana, mengendarai kereta malam. Cuki-caki, cuki-caki, cuk, kereta berangkat. Cuki-caki, cuki-caki, cuk, hatiku gembira. Cuki-caki, cuki-caki, cuk, kereta berangkat. Cuki-caki, cuki-caki, cuk, hatiku gembira. Para tamu undangan, satu dua. Para tamu undangan yang sangat berbahagia di siang hari ini, dengan berakhirnya lagu Kereta Malam ini, maka perjumpaan kita hanya sampai di sini.
Selamat, mudah-mudahan kita bertemu lagi di lain kesempatan. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Tutup kata akhiru kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki pinanggih malih wonten kesan wekdal.